Tali mana? Oh, gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Nggak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpen aneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpen aneh luar biasa. Salim dulu. Wis, kalih dilai wis. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilai nganti ilang delan tugel gulumu. Iya. Ngene ya. Totoane nyowo lho Dik Nike. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek mbok berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal rebu sinden kok iki. Kok duduke berarti duwene aku. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus iki hilse ngene iki. Arep gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa cincin ngarep. Wes kita go mulai ya. Loh, kuwi paitan gue ngawur ya. Ya wes cium sik. Kok iso. Para pepunden lan pini sepuh kang mapan ana ing Ngadipura kene. Nggih yung heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun marang para pepunden Ngadipura ya Mak. Bener nduk heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken setunggal. Nun inggih Bapak Kepala Desa Ngadipura, nun inggih Bapak Eko, kang angka kalih sedaya perangkating Desa Ngadipura, ketua panitia Pak Kasun, ingkang boten lan sedaya panitia ingkang boten kula sebataken setunggal mbaka setunggal, ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki. Wah iya nggih ya. Uga ora lali ngunjuke matur nuwun marang sedaya lapisaning masyarakat Ngadipura ingkang sampun paring kapercayan kula sak kanca paring hiburan wonten papan mriki. Nggih ya heeh. Alhamdulillah. Tur aku ki niteni kang sarta nyawang kahanane Desa Ngadipura kene. Oh ngono. Kene iki kelebu desa sing komplit tok no. Desa sing komplit. Agamane kuat, budayane ya kecekel. Oh ngono. Dadi agama karo budaya mlaku berjalan seiringan. Oh ngono. Mlaku bareng. Oh, agama karo budaya ki aja digathuke, aja dicampurke, mengko ndak warsuh. Oh ngono. Ibarate kaya ril sepur kae. Oh, ril sepur. Ril sepur kae tengen karo kiwa mlaku bareng. Ning yen digathuke sepure tabrakan. Oh ngono. Jadi kene iki agamane ya kuat, budayane ya kecekel. Wah tenan kok. Imane para warga masyarakat ning Ngadipura ki hebat luar biasa. Kok nganti masjid adzan Allahu Akbar, masyarakat Ngadipura gerutuk ning sawah. Ning masjid lah iya ning sawah ngejak ngampiri kancane terus dijak bareng ning masjid. Oh iya, luar biasa. Ngadipura sing dadi jenenge. Iya. Asma kinarya japa utawa nama membawa doa. Apa ana maknane? Ana Ngadipura.
Ngadipura maknane apa? Yen pancen biyung ngendikake asma kinarya japa nama kuwi mengku doa. Ngadipura, nga iki apa? Ngabekti mring Gusti kang murbeng dumadi, nindakake ibadah nanging budayane tetep digondeli. Itulah warga masyarakat Ngadipura. Wah, iya. Kuwi nga, ya. Bajute disesuwun marang Gusti. Muga-muga sak rampunge wayangan desa Ngadipura dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun ghafur. Wah iya. Ngadi wis Bu. Pusat segala sektor mapan ana ing desa Ngadipura, pusat wisatane. Oh, ana pantai wae 10. Lah iya. Pusat budayane uga kecekel, uga pusat UMKM. Oh, ngono. Mula motone utawa slogane ana ing Bersih Desa tahun iki, UMKM maju, masyarakat gumuyu. Wah iya. Iya Mak iya. Sing terakhir rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat Kang Sarto Dalang Akbar sing disuwun mung Desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk Desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya hebat luar biasa. Apike kaya ngene nek taun ngarep ra balik nek celorot ijo kan kulon aku ra melu-melu nduk. Wah iya. Telorot ijokan kulon apa wong mikul suket ngono kok. Lah iya sowan komplit Mak, sowan komplit. Kanca-kanca asung panggono bratan yang kautaman disingkat Astabrata. Wah iya. Saka kutha angin, kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura mbak menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk tak aturi mampir. Iya. Mampir dalem keakbaran. Wah iya. Iya, iya. Kayak warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, ning lagu-lagu ya menikmati, hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentas ana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana tancepan wayang. Iki kudu ngati-ati. Tancepan wayang iki piye? Umpamane dalang nggur sak-sake nancep ning wayang ngene. Kuwi kok bari iso dikritisi. Oh, nandalang nancep ning wayang deglak kaya ngono. Oh, sing bener piye? Sing bener lha iki nek kain irenge to, Nok. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Wah, iya apik-apik. Wayang apa iki? Gatotkaca. Oh, apik iki, Nok. Oh, iya, mereka warga kene nek seneng Gatotkaca iki Prada Mas asli. Mang juta tak culne iki. Malah tawa wayang. Ya, iya luar biasa. Pasugatan Banyumili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia khususnya Pak Lurah lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya. Kamangka lagi sepisan jiki, suguh gupuh lungguh aruh orang nguci wani. Tetitik pasugatan wiwit sore Banyumili ya, Mak. Wah, jan dedaharan enak miroso. Oh iya, Banyumili suguhane dedaharan komplit. Ah iya, kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh ngono. Dedaharane top, makeme enak. Kekurangane siji, Nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Lah aku akhirnya nggawa HP, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget no aku. Loh anak lanang ngono. Lah iya. Ya, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya piye, Nduk? Biyo ngarep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadaning adicara bersih desa. Dongaku ora mandek kok, Nduk. Dongaku Banyumili ngono. Muga-muga sarampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata tura harja, murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma
Amin ya rabbal alamin. Jebul kae. Wah, aku mau perjalanan nganjuk nganti tekan Ngadipura. Piye? Wah, dalane no. Wah ya, aku ki turu ki sing gugah ki dalan. Oh ya, Harataya munggah neh. Harataya munggah neh. Peh ngantek-entek Jokoku kon munggah terus kok. Iya. Iya. Lah iya. Wayangan malam ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Wah iya. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media kang sarta ngeloni HP-ne dewi-dewi. Wah iya. Dipantau wong sak donya. Iya. Ternyatane penikmat wayang kuwi majemuk. Ana penikmat wayang sing nikmati lakone, alur ceritane, ana sing seneng hiburane, ana sing nggur ndelok sindene, ana sing nonton ning lokasi nggur kepengin eruh keramaian sobo bakule. Ayo, sing baku awake dhewe dadi pelaku seni sak bisa-bisa sak gaduke nalar, sak kadaring lampah iso nyenengke kabeh panyuwunaning para pamirsa. Oh ngono mak. Godhong tela wae bisa gawe lega, kenang apa sesama manungsa kok ora bisa gawe lega. Wah iya nggih yung Ternyatane acara wayangan kaya bengi iki sing diuntungkan orang ngomongake pelaku senine ning para bakul-bakul sing ikut mengais rejeki kae ya melu diuntungkan dengan adanya pagelaran wayang. Bener nduk, iya. Kena kanggo sarana membangkitkan UMKM khususnya UMKM masyarakat Desa Ngadipura. Oh ngono mak. Kaya slogan sing tak aturke mau ngarep ya kuwi UMKM maju masyarakat gumuyu. Amin ya rabbal alamin. Sadurunge ngunggahke bintang tamu luwih dhisik aku kepengin ngaturke lagu wajib. Lagu wajibe apa? Lancaran bersih desa cunduk karo adicara sing kagelar bengi iki. Nggih yo. Lancaran bersih desa dibawani luwih dhisik. Sumangga Mas Herulinanta kula aturi bawa bersih desa. Iya. Ya. Mas Heru aja kon bawa akeh-akeh bengi iki tugase akeh. Iya. Hujan palaran kok kayak enggak. Semangat. Ya. Yuk dibawani dhisik. Apaan iku dadi kewajiban baku season hiburan ana ing wayangan kuwi ping loro. Limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk wis biasa lumrah diganti-ganti no. Ayo diganti sapa? Pak Dalang. Pak Dalang dalem. Dalang yo gandengane Bu Sinden. Lanjut. So warga iki. Yo. Yo lanjut. Ayo bersih desa mureh adoh sukar sakit. Yo, iki tibakne lancaran bersih desa.
Ya ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Maka Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tris, ayo. Luar biasa. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa Mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas pulau rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Semoga sabibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jeluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko mana? Pak Eko ngacung Pak Eko. Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh ya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mega-megi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jalur request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman kok util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Nggak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpenan neh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Wis, kalih dilai wis. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilai nganti ilang deloken tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lah mbok berarti setotok. Apa? Berarti
mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe nah. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus ki hilse ngene iki Aku tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jenjet ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur ae. Ya wis cium sik, cium sik. Kok iso wayange luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Oh, enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Kuda, pantai kuda. Oh, pantai kuda. Ikut. Kuda. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut moga. Ikut. Ruang saku kok luar biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dek, dipangku. Ya wis dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Sampean ora ketang sithik njajal ndalang ngene kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lah terima dalang yo kecil to, bar gitu. Abare kalek kula anak apane lho, ora enak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono ya. Dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik, sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Sulukan aku lho slendruk lah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini lho, sini. Iya. Wah, bahaya ini nanti. Oke, aku lagi ganas-ganasnya lho. Situ madep sana no. Anu toh, Bapak ingin toh. Madep sana. Siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para kang pratala lindu ping 7 sehari umap kang jalani di pati ambantusi sirna larut terus pene Mas apik nana-nanamu nano ya Sel ya kingko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit barangnya lah ini loh ben cecek aku tak ngendang ya toh tak terus? ngendang engko iringane muni nek wis iringane muni engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku kesing tak tokne apa? Iki lho Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahasa apa wis sembarang.
Oke. Iya. Heeh. Oh iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih. Ayo sik tak nata. Iya. Ora. Asu jar. Abang daduk. Daduk yang piro ae kowe. Dan lampu yang jadi saksi ya. Iya. Iki nglunggui bantal ki ra apa-apa to, Mas? Apa-apa. Kuwi nyat nggo lungguh Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Iya ngono. Dan anu sinden wong wedoke nek ngeprai malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lah nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Iya, bar gedang lho. Sik, ya jar, dodok ngene iringane. Wis, metu wayang loro, nek wis mandek omongan, sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono takene susu lho ki nggo mike. Jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmono ya. Anu ki HP ku anak sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ki mic. Aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, Kif. Peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog lho terusan. Nek wis dalang madhep jebok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kono apa ya enek wong nanggap terus ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis masak dalang kok kukur lakang. Omong-omongan aja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune. Ya apik terus. Lemak nih. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagusnya. Cium dulu.
Aku nih jane pengen ngono emang aku. Terus bahas apa di luar panggung bahasnya nyejel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne mangsi ya Pak Ne cium dulu. Mah, wes ya. Yes. Terus mangane teko teng Teng teng. teng teng teng. Nah, terus. Tapi makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mikir cilik ya? Mik cilik. Iki pakne makme. Ah. Oh iya, iya bune. Heeh. Iki petot jane yo ngalah. Wah, didulang no, Oh, didulang. Ya ampun. Hei! Ngono kuwi pong piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Oh, Ya alah. ampun. Kuruin Aku jane salemu ning enek vitamine lho, Bune. Ngono. sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah, Terus piye neh, Mas? bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya opi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Heeh. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane enek masalah tukaran Oh, upamane. enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu upamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok hapusi lho Pakne kowe iki ben-bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya ampun Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis Atiku bar. lara Pakne, atiku lara. Ora Bune, ora. Seto tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to Mas? Loh. Wes wayange ya wes. Bentak aja toh mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil, barang dicat centang ora jane ngono kuwi iki. Wes. VC karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, kare ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, wong tak kondalang kok. Lah jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis. Remuk. Munggahne Pak Lurah ya. Ayo. Pak Lurahnya namanya Pak Eko. Duduk sini ya. Iya Pak Eko. Ya. Sepatane gundul-gundul pacul-cul. Oh ya. Pak Eko gundul-gundul dong. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk. Thank you.
Eko pundi Pak Eko? Wow, cari jalan ya. Monggo Pak Eko. Alon-alon kemawon. Kene ngevideo ya urung dipateni to ki mau. Urung lali. Ya. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Monggo komentar pada pagelaran malam Apakah hari ada ini. sepatah dua patah kata Nggih. buat desa? Masa arepe dipatah nih cik ya ini. Mboten toh? Mboten. Sekelumit Nggih. kata. Nggih, soalnya masyarakat Ngadipuro alhamdulillah malam ini semangat banget. Mungkin yang pertama memang cinta dengan kebudayaan Jawa. Nggih. Terus yang kedua dalangnya lagi hit, lagi ngetren dan dengan datangnya Mbak Niken Salindri. Nggih, mudah-mudahan dengan hadirnya Mas Dalang Akbar dengan Mbak Niken malam ini bisa menambah motivasi masyarakat Desa Ngadipuro untuk lebih mencintai kebudayaan Jawa. Amin. Napa melih, Pak? Dalam Napa melih? Nah, tahun ngarep nanggap malih. Nggih. Pripun lek tahun ngarep nanggap malih? suara rakyat, suara Sami Tuhan. setuju? Nggih, lek ngoten nyuwun donga pangestune mugi-mugi kula sak perangkat desa tansah pinaringan sehat dados dipun gampang gangsaraken anggenipun nyambut damel mimpin warga desa Ngadipuro. Amin. Ngaten nggih. Napa melih, Pak? Hukum Dalam. panggung niku ada dua loh, Pak. Napa? Hukum panggung ada dua. Nggih. Siji nyanyi, nek orang nyanyi ninggali. Tak boleh, ngono ngoten. kuwi ndak boleh. Oh, nggak boleh ya? Bareng. Nggak bareng ya? Oh. Nyanyi nopo duit, Pak? Malah mbok cetakne. Duit niku apa sing ijo-ijo gitu, Mbak? Sanes, Pak. ungu, sing ungu. Sanes. Hah? Abang. Sing abang. Nggih. Nek biru niku asine nggih mboten napa-napa nek jumlahe kathah. Nek Oh, ngaten. ijo kok mboten menerima to, Pak. Nek. Walah, anggetku lek apa? Duet apa juwet to iku sing ungu iku? Duit. Duh. Napa request napa monggo. Nggih. Soalnya niki wau nganu lho Mas, Pripun? napa taune tahun politik, Oh, nggih. wayahe pilkada lek ngomongne abang ijo kuning kan mboten Oh. pas. Loh, niki Kok abang ijone duit tak, Pak? Wah, ngaten. Nggih. Nggih. Napa? Napa request napa monggo? Napa? Request napa? Remenane napa? Remenane Dalam? Bapak. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Lintang asmara. Wone. Apa neh? Dalam sing penak kuwabeh lek Mas Dalang iki mesti penak. Heeh. Nggih, apa neh lek sing nyanyi Mbak Niken iki kabeh mesti penak. Penak. Ngoten. Mister Mendem. Wis gak oleh mendem lho saiki. Nggih. Napa? Napa, Pak? Pon manut mawon. 1 sampai 3 hangus. Kok kaya jinae ya ana permintaan 1 sampai 3 hangus. 2 3 pun monggo. Weh. Iki sesuk ndak iso dijak ning pudak carane ngene Mas. Mboten napa, Pak? Duet napa piyambak tapi dikancani. Ah. Niki sing nyanyi jenengan mawon. Oh nggih, kula mawon apa request-e lagune? Selendang biru. Apa neh? Heeh.
Ya satu-satu sik. Seliang biru sik wae. Apa Dik Niken? Manut tak kembalikan Dik Niken. Lintang asmara mawon. Iki duwite jenengan kalih Mbak Niken. Ngaten. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Nah, ben taun ngarep ditanggap maneh. Setuju napa setuju? Nah, niku lho. Nggih. Wis dalang ngendang nyanyi. Lah, enggak. Salahe sapa sing ngongkon ngendang? Ayo. Anu Mas. Apa? Ketoke sewenangane jenengan niku lek sing lagu pertama mau lho. Enek sing pindho niku lho. Makane iki ndalang ngendang nyanyi dadi kan triple. Nggih. Nah, ngoten lho. Ben ndek enek ya. Nggih, Lintang Asmara nggih saged di mangke. Ngoten. Yuk, Nggih. Pak Lurah jangan dulu, jangan turun dulu di sini. Oh, ngaten. Nanti Pak Lurah kalau ndak turun jadi orang ketiga. Lah, Nanti tenan aku to. kleru. Nggih. Wayahe gandeng kamu, aku malah gandeng Pak Lurah. Lah. Ya mboten nanti Pak Lurah apa itu menilai dan memberi. Gitu. Oh. Anu Pak DP riyen Pak biasane. Biasane ada DP kita jalan gitu. Oh, Pak. ngoten. Nggih. Biasane lho nggih. Tak titipne sampean mau gorong dikasihne, Mas. Dereng. Lah, iku lho, wis tak titipne mau. Di bar. Niki Lintang Asmara sios e. Siap. Ya. Enek sinyal ya? Full sinyal. Nggih full. Ngen kula muati titik. Yuk, monggo ya. Pak Lurah di sini saja. Sudah Pak. Sudah, Pak. Sudah Pak. Oke. Iki modelnya kayak anak royoan sangune wong tuane lho. Heeh. Pak, Pak, janji adalah hutang, Pak. Dalam Janji adalah hutang. ngono. Nggih. Nggih, pundi Pak? Kita berdua sudah nyanyi loh Pak. Iya, Dengan Pak. susah payah loh kita mengeluarkan energi yang Keringatku lho Pak, keringatku ya ampun, keringatku lho Pak, ya ampun. apalagi ini tenaga suaraku loh Pak yang sangat Untuk sikilmu ngideki aku. Iya, iya. Sik lah ya kok malah kaya Tom Jerry to. Monggo Pak, sampun katur Lintang Asmara, Siap. matur nuwun. Ya. Selendang biru nggih. Selendang biru kae lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Sampun. Niki Ya, siji-siji. Pisan ae lek kula niku. Nggih, nggih. Nggih. Jenengan pun Soalnya tidak boleh mendua. oh iya, betul niku nggih. Terus pun sampun nggih. Sampun. Nggih. Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangune ndi? Nah. Lah lho Pak, ana sangune. Nah. Ani ye. Nah. Maju aku tak mundur. Lho, men kok mundur entuk dhuwit. Alah napa to Pak? Mboten Pak. Mboten Pak. Pak. Alah kok suwimen to. Romasan. Enteng to. Oke lho, nangis lho Pak, nangis lho, nangis aja. Nangis Nduk. Enggak mau. Sik to arep disangoni mbek Pak Lurah lho. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih. Matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Oke. Niki selendang biru diaturin sakniki napa mengke, Dik? Apa? Selendang biru sakniki. Sekarang aja nanti setelah ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Heeh. Lha niki Dik mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu. Dilanjut nih ya. Yo selindru. Dek Sinta tak aturi jumeneng. Sepatana sing selindru, Co. Yo. Hey. Wilujeng dalu, selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang.
Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Nggih leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Blitar. Nggih. Dilanggamne dhisik mengko lagi irama seger dangdut. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Terus wingi ya ana sosialisasi, sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Jadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa Ngadipuro. Oh iya. Ya, dilanjut ya. Mbak Enggar tak aturi jumeneng. Geti sepot sing pelok pelok. Ya, maka Mbak Enggar jumeneng yuk. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Mbak Enggar, nah jari aku krungu-krungu lho Mbak. Napa? Jari arep rabi tahun niki. Insyaallah. Amin. Jan aku ngenteni wis suwi lho nggean. Sing ngegongke sing kulino ditutne ayang bebek ya arep rabi pisan. Nggih, kadose. Undi-undi. Aja rabi sik Pan. Royal wae. Rasane padha iki. Yo penak nek sah no. Ya. Ayo, iki ana permintaan. Apa, Mas? Jadi seragenan. Nggih, napa? Ana lewung karo loro ati dua, monggo dipilih. Oh, nggih, lewung mawon. Lewung, oke, digedroke. Ya. Oke. Kendangan sing semangat Mas Arya. Ya. Yo, dateke. Enggar. Nduk, piye? Mengko perkara lagu arep gegoyonan disambung ning 42 season 9 goro-goro. Oh iya. Nutukne lakon keprukan delok ya nok. Ya, nutuke lakon ki permintaan saka Bapak Lurah ya kuwi Sekar Pudak Tunjung Biru lakone. Sekar Pudak Tunjung Biru atau Semar Boyong. Wah iya. Jadi sisan gawe iki mergo launching Pantai Pudak ana ing tahun 2024. Ya. Muga-muga pinaringan sukses. Yuk nutuke lakon cawe sesaji kang sinuwun yuk. Yuk. Nanging mungkaring Pancatriya ane ambabar lampune samping Den. Iku sak nyatane Gunjan seret pilangun wonten naluri ning mati ning pirangan merasakan biasi so
kuning lekas lo kita linuting kitung kadung kadareng hamomong ngon manah rahayu ayu wana tanagolong gumolong manadukara nyuwun sewu njanur gunung kadingaren gajeke kula ora weruh prenjake padha ganter jagone padha tarung lah kok dadi sampeyan Ndara Gatotkaca sing rawuh wonten Karang Kadempel Gus napa wonten pandangan saking pepundhen Pandhawa napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak mugi kepareng kababarna upami sampeyan rawuh wonten Karang Kadempel dipun utus dening pepundhen Pandhawa ingkang abdi Semar nandhang kalepatan dosa menapa ingkang kula sandhang kula mboten badhe selak ning nek rawuh sampeyan badhe maringi ganjaran dhateng Semar terus labuhan menapa ingkang sampun kula tindakaken menawi kula kepareng nedha ngangkulaken jangga nilingaken Karna Ndara panjen kapara nyata ingkang sepisan praptaning Gatotkaca Karang Kadempel yekti tilik marang kawidadaning Siwanayantaka lan para punakawan kabeh dinindungkap angka loro ana wigati kang bakal tak andharke marang Siwanayantaka wigatos ingkang pundi prapaku mapan ana Karang Kadempel sayekti diutus kelawan pepundhen para Pandhawa nanjihake marang Siwanayantaka awit wis udakara telung candra nganti kalungguhan iki Siwanayantaka ora siba mapan ana negara Ngamarta apa pancen Siwanayantaka bakale marang kampuh Jingga tegese ora suwita marang negara Ngamarta apa pancen ana pangandikaning para Pandhawa sing natoni marang rasane Siwanayantaka yen to salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kelawan pangrasane Siwanayantaka mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal tak dawuh marang aturake marang pepundhen Pandhawa Siwanayantaka Semarega den prayitna semurire eka ambali Didyani Gandayani Trisanya Purnama sasi lae nyuwun sewu Den menawi sampeyan paring pangandikan salah sawijining sing sampeyan ngendikake nyuwun pangapunten sedaya kala mau mboten wonten sing gathuk kalian ati kula lah napa sababipun kula kok Semar jarang sibuk wonten Praja Ngamarta awit Semar suwita teng Ngamarta niku dereng kawengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan ngoten minangka dados abdine para Pandhawa dados kula niku hitungane penabuh pocokan lah
Jak ngalor ya ngalor, jak ngidul ya ngidul, ora duwe gendera. Mila kula ora sowan aja ta 3 sasi, setengah tahun gedene setahun, munggahe 10 tahun. Niku kula mboten kawengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar niku tasih mardika, Ndara. Siwanayantaka banjur besok kapan Siwanayantaka anggone bakal rawuh ana negara Ngamarta. Para pepundhen tansah hangaran turawi Siwanayantaka. Mengkiriyen. Niki lelakon tasih sinengker dening panguwasaning Dat Kang Murwing Dat. Kula nembe manekung kelawan dewa. Kula nembe manekung kelawan dewa. Kula nembe mahasing asamun kelawan para Jawata. Ampun kleru leh kula mapakne awak kula niki. Nek kleru mengke ndak salah kedaden ngobar jagat sak isine. Ning sing wigati mangtunggu kemawon. Mangke nek kula pun antuk sasmita saking Jawata, sesuk Semar badhe ngabdi teng pundi? Niku anut kalih atine Badranaya, Ndara. Titis pangandikaning Ki Lurah Nayantaka nadyan ing cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca Barandene sedaya para kawula sak padukuhan dintrim tumungkuling kisma midhangetaken sabdaning Sang Pamong Agung Ki Lurah Semar Badranaya pranyata sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap rikala semanten gegodhongan tanebah samirana datan lumampah gedadak gedher kawula sak padukuhan samya alok ana wanara kusika seta tegese kethek kang mulesi putih wantun minggah ing pendhapi padukuhan arep-epeh pindha sata mungguing petarangan jingak kang sami mulat kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan wonten daya mangteng wingking riyen Ndara. Iya. Andhetel ngayong kono Risang Rama Ndaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning ware mbadha kulam tanpa tuwuk mina-mina Drujaladri mila gugu saben ari musik to musik aku mbiyen tau duwe sedulur tau srawung pirang-pirang taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi apa kowe sumitraku mbiyen kowe iki alah Kartiman Anoman kowe Anoman biyen lho nggih leres Kiai syukur wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku lah kok mak jedul kowe ana Karang Kadempel Anoman kowe slamet pangestu paduka ing Sambikala Kiai
kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk Kyai Semar Badranaya. Ya ndak tampa. Ora lewat pangestu ku tamanana ya man, sampun kula tampi kula sunggi wonten mestaka handayanana kasantosan. Wis Anoman. Kok nganti adoh-adoh kowe goleki papan dunungku? Iki saka karepmu dhewe apa diutus kelawan bendaramu Anoman? Kyai Semar mugi kawuningan kula menika diutus kalian Sang Marteng Jagat nenggih Prabu Rama Wijaya saking negari Pancawati. Kinen Hangupadi wonten pundi lenggahipun Kyai Semar Badranaya ngantos kekalangan prasasat jagat menika sampun kula ubengi tinempun jebul lenggahipun Kyai Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi mapan wonten ing Karangkadempel. Kyai Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih Ki Lurah Nayantaka. Iya pancen sakrampunge aku puruhita marang Prabu Rama, Semar banjur cumandha ana ing Nuswa Jawa nderekke marang putra-putraning Prabu Pandhu ya kuwi para Pandhawa Anoman. Mekaten Kyai. Iya lah banjur mekaten nyuwun sewu sapengkeripun Kyai Semar dhateng Pancawati mboten kendhat anggenipun Sang Prabu Rama nandhang duh kita penggalih awit kahanan ing Pancawati ingkang pendak dinten sangsaya surem bencana alam silih gumanti dereng malih para kawula ingkang nandhang keserakat ewadene para sentana praja kathah kang sami berdondi cungkrah dredah minggahipun Pancabakah wekasan Prabu Rama handuta kula pun Anoman kinen Hangupadi dumateng Paduka Kyai Semar Badranaya kapurih mboyong kondur wonten ing praja Pancawati menawi Paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten Pancawati niki mengke mesti kemawon kula nampi duka kang sarta pidana saking sinuwun Prabu Rama Wijaya Kyai. Anoman malumpat sampun rapeng witing Nagasari mulat mangandhap katingal wanodya yupura ageng selong rusak lor lan semong sapa kae? Kandining tumuwa salame mong awas eling iling lukitaring alam kadiwedyaning dumadi aja kaget Kyai Semar aku ngaturke bektiku sasi-sasi nyedhaki Agustus ngene iki kok rumangsaku tamu renek enteke nek arep nyalang ora apa-apa nek nggur putu lho sing kecut iki kok kadingaren dipati karana ngaturke bekti ning Semar lho Kyai
senajan ora sineksen wong akeh jare aku iki putrane Bathara Surya mongko Bathara Surya kuwi anakmu tegese kowe kuwi mbahku Kyai akeh ngerti iki ya jebule jenengan iki putune Semar to angger do arep butuh do ngaku mbah nyang aku angger do arep butuh lagi ngaku mas nyang aku biyen-biyen ki ning ndi Prabu Karno arep ngopo nuhoni perintah saka Yai Prabu Duryudana awit samengko negara Ngastina katerak pagering paceklik bisa palu ya jati-jati temah nirmala lamun to ditunggoni Yai Semar Badranaya mula kang saka kuwi aja wedi kangelan Kyai ayo tak boyong dina iki manjing Praja Ngastina gelem ya Mar gelem ora mung kowe ning rombonganmu tak boyong kabeh wis ayo melu kene ae ayo melu kene aja melu kono rombonganmu tak gawa sapa rombonganku ki sapa ayo Gareng Petruk Bagong kuwi kabeh tak gawa melu kene wae kono ki lagi kentekan personil tak mungkin melu rombongan pusat kene wae pusat masalah yen Gareng Petruk Bagong gelem tak gawa ning kono mesti bakal ngrasakne kamulyan timbang kowe gur ning kene gaweanmu gur ngingu kethek ogleng anoman ora wurunga gaweanmu mung ngingu kethek kempas kempis mburimu kuwi mbok tuntuni turut dalan perapatan mbok cekeli payung mbok kon numpak sepeda ora wurunga golek sandang panganmu kanthi cara nyiksa kewan ngono kuwi wong cetha kethek wiraine elek kok mbok kon ngaca barang kowe selek ki ambak ngaca 10 tahun ya tetep elek cangkem iki Kurawa atasi Kurawa dongeng endhek-endhek si panungkul paten nono panungkul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu